Sore, alhamdulillah kimak dikabari Bunda Dewi, Mbak listriknya lagi nyala. Yes, aku tak langsung pulang. Awak mesti seneng untuk kabar iki, mesti pertama kali sing ngapain mbok urusi mesti kumbahan toh. Piye kabare kumbahan? Ayo ngomong. Pemirsa, terima kasih nggih untuk sarannya. Intan kan ndek mau ngomong nek pinggangnya sakit. Rungokno Intan. 1. Intan jangan sering minum minuman sing manis-manis instan. Yang kedua, Intan jangan angkat-angkat berat karena di situ pusat saraf. Di situ ini enek komannya pemirsa nggih. Jadi nanti dibelikan obat ada di sini di komentar. Ya. Nanti nek pinggangnya Intan sini sudah sembuh, dihentikan minum obatnya ya. Ya. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang sudah memberikan sarannya, saran yang sangat berguna. Iklan. Dia mau dijak iklan Mas Dimas, iya. Sambel dicocolin. Iya betul. Mas Dimas mau sama sambel, Intannya pakai kentang. Iya, Mustofa. Kentang Mustofa. Enak tan ya? Enak maknyos Mas Dimas. Dilarisi nggih dagangane Mas Dimas. Iklan opone Mas Dimas. Ya, lah kok wes ngajak. Iki terus ning ndi, Nduk, agendane iki? Aku pengen tuku telur gulung iki sini. Ya, jarene ambek tembok belikno Yaya, Yoyo, Papa, Salwa. Yo, nek telur 100 kuwi. Yaya, Yoyo ditumbasno, Bu. Wong mamae ning Pati yo ben atine seneng. Carane mobile kuning diumbahno sing resik. Ya, terus ditutup. Pancen berdebu nduk. Debune kan ngarep lapangan wiah mene iki kan voli kan ya walah berdebu-debu. Kalau isih ngono, isih penyot ngono pemirsa nggih. Oh, warungnya Mbak Wati. Lho iki yo. Jerene Ibu Posyandu kuwi anu Bu ingkang nabrak nggih tanggi kok. Pandi. Tanggi kok Pandi. Tanggi ki tetangga. Nek Pandi ki adik Ibu Care. Ayo, Cus. Ayo, Cus. Madhep rene, Ting. Ting, Cus. Tang Ting. Mbas telur gulung nggih, biasa Intan. Udane urung akeh lagi siji. Dek wingi kan lho kan kinara rene nggih, Tan. Lagi siji sing datang udane ya lho. Mangkajo. Duduk Tan ketok apa kono. Pengen dideloki, Mbak. Lho wis ketok. Yo Intani. Wes ben kono ndekne pengen lihat kepo dek, Mbak. Intan beli 60 gulung. 60 telur gulung. Intan sing duduk, Ibu tak seneng kene. Lah ya wis kok omah, Mbak, tetep emoh. Tetep emoh. Ini dijadiin berapa ya? Alah Mbak, dadekno pira ya? 10 iya. 20. Ngene lho. 20 ya. 10. Berarti sing 10 4. 20-nya 1. 20 1. Enggak apa-apa ya, Mbak ya. Jadi Yaya, Yoyo, kan? Yaya, Yoyo, Salwa, Repa, Intene ya toh. Pas, Mbak. Pas. Kok jembok tabrak loh, Dok. Kita lihat Yeay!
Garing bos. Garing bos, masya Allah. Ki mas sakit terus tak peluruti tak umbah sakit. Ora tak ketokno kuwi rahasia. Tan tanpa nganggo mesin iso ya Tan ya. Alhamdulillah. Jling Tan. Kelek-kelek barang Tan. Iki juga ketokno Tan rahasia Tan. Rahasia. Pemirsa iki makan repa salwa kabeh ditumbasno telur gulung to mbek Intan. Jebule tekan dalan kene mau ketemu padha numpak mantar. Mbok, apa ning ndi? Aku ngono. Apa ning gone Pak Panjang? Tak buka yo. Iya. Iya, aku ning kene sik yo mbek Dermimel yo. Aku pengen gone Pak Panjang, Bu. Walah, terus tak tumbasno. Saiki golek Yaya Yoyo, Nduk. Yo tak kanggo tapi aku siap. Lah, kok dipangan semut? Lah. Semut, guys. Apik jane lho. Ini tadi tak bumbu nggih pemirsa, enek bawang, tumbar, garam, tumbar, terus tak kasih bawang putih, tak ulek. Sing tukang nyuting Intan ra ketok nggih pemirsa. Waduh semute. Aduh, dilah neng tampah, kok gila dilah neng tampah. Aku gak muni gila lho ki. Plenik-plenike tumbar to pemirsa, tumbar, bawang, garam. Terus tak kasih penyedap saiki. Kok jebut dudono. Aku megang irisaki. Iritasi. Megang rahasia bloke dalem lho pemirsa. Kok iritasi. Iki garing Nduk, sak garing. Iki garing. Tuh. Iki yo garing tak umbah ki mau. Ibu nget jangan sok ketumplek. Numplek ning kene. Lho ya mboke nang dindok kok jaran. Ndang polam kok jaran jere. Ya ndak patut lah. Ibu wis tuwek numplekno jangan dindok kok jaran pemirsa. Ya ndak patut ta. Garing pora iki. Iya, guys. Ora usah nyebokno ya. Apane? Kuwi. Kok iso back lagi mang piye lah. Terus ora usah rapopo. Ki mang omah ya tak resiki ngarep-ngarep bareng. Apa ta, Duk? Delok Yaya Yoyo goleki. Aku tak kok aku peduske. Oh, mbok mamko bareng-bareng. Tapi nek Salwa karo Repa kan mesti jelas bengi biasanya kan ngenteni jahitane to, Nduk, nggone Pak Panjang. Monggo yang mau order apa ya nek ngarani pes. Bisa menghubungi Instagram Repa jualan pes nggih pemirsa. Intan tak beli no 2. Fasinge koyo ngene enek taline. Iya enek taline ya enek sing ora ngono lho. Ayo rene aku pengen jupuk anduk. Tak lae Nduk, kerupukku inu-inu kerupuk dadak di nganu. Lah iki anduk iki cuwilik kaya aku tak njukuk narai. Tak njukuk tampah Nduk aku ono ya Nduk ya tak ngeleh iku lho gendar. Iki cuwilik kaya narai anduke. Aku seneng sing cilik anduke kok. Iki pengen gorene. Ya iki aku tak njukuk tampah. Aja murah-murah. Ibu jembuk senene to Nduk. Aja murah-murah to. Sing sabarnya. Aku tak cobaane aku. Tak leyane Nduk ayo eman-eman. Bu ki mang kena endok ki bu katokku tak kene mbak yo. Mang apa? Aku mang kan gawe konten mbek Mas Dimas. Keceblok endok. Heeh. Tapi iso mangan ceblok endok kuwi piye lah? Iki ne mang lho kene iki. Endok bunder. Iya betul. Bunder kotironan. Iya betul. Karo Mas Dimas. Iya. Ndung. Iki. Kalau dikat Mas Dimas ora iso ngekat nek Iya. ibu ora iso ngekat. Lho ibu masa gak iso? Gak iso. Ngakati jerene adine apa bu aku marah gak roh iki. Dikate dipotong. Lho api-api ngene ndang dikerubuti semut lho. Sopo ta? Nduk, tak beli nanu Nduk, telur gulung Nduk. Tak beli telur gulung. Dicepu tadi. Yoyo mana Dulan. Di mana raket? Di mana semut? Mana raket di mana, Dok? Yes, nanti aja Mbak Intan mau Mandi. Mau adus dulu nanti dimam bareng-bareng ya, gak apa-apa ya. Kamu sudah adus? Sudah. Ya, Dok, Bu. Besok ki dipepen nang, Dok. Dulu pemirsa apik ngene lho pemirsa. Ayo. Iki.
Katokku tak kayak ini bak dhisik Iya iki. juga gak apa-apa. Heeh, sesuk diumbah. Bu, mang garing kabeh, Bu. Ya alhamdulillah ya. Iya. Alhamdulillah. Ndek ini terus kabeh. Di apa nih Bu umbah-umbah? Di ini paling ora garing kok. Di ini. Di ini. Coba disemut aku. Sing di apa ora garing? Di ini opo pas. Wes apa di ini pokoke. Cukup no tampahnya ndok si cingkas ndok tak lain ndok. Sebelah lor, aja sing kuwi cilik kuwi. Iki balekno ning dapur, iki panggone ning dapur iki sesuk dienggo gawe ngono kok neh. Iki ning dapur iki wis resik iki. Tak ganti kapak sih aku. Iya. Manut. Ora, omahe Mbak Indah sisan dikakno listrike sisan kok nek adus tenang awakmu. Iya apa ora? Iya, aku tak jaring katok. Oke, Yo, siap. alhamdulillah pemirsa listrikku. Listriknya nyala pemirsa atine seneng deh. Wes nah terus. Ngosok saring katok, saring. Walah. Dekne kumbane garing seneng ra kaprah. Jadi kebahagiaan orang itu ukurannya beda-beda gitu pemirsa. Kaya Intan ngono kumbane wis garing wis seneng ra kaprah. Yang tambah. Pokoknya saya mengatur suwun untuk pemirsa yang sudah memberikan informasi terkait Intan mengeluhi ya akhir-akhir ini loh pemirsa, tak kandani. Ojo terlalu sering minum minuman sing mengandung gula tinggi saset mungkin pemirsa. Ning omah kadang tak kandani minum air putih sing akeh nduk, aku ngono. Tapi jenenge Intan ya pemirsa. Nemet kandani angel ora kaprah nek dikandani mbokane. Wis tak anunane pemirsa nggih. Wis ki lho wis. Bar. Alhamdulillah. Gak usah wis adus. Apa sih mbok jabuti ya, Nduk? Iki wah. Mungkin gurih apa piye ya pemirsa ya. Tuh, sesuk ki sering pemirsa karek digoreng, disambelne kacang, godhognya labu. Wah, apik. Sering. Ini tadi tak bumbu pemirsa. Bawang putih, ketumbar. Nek pengen pedes ya ditambahi cabai gitu, tapi tadi nggak kasih cabai, cuma tak kasih penyedap. Assalamualaikum rakyatipun Nabi Sulaiman, ngapunten nggih. Niki mboten tempate panjenengan, ngapunten jenengan pindah nggih saking klupuke kula niku nggih. Mboten tak pateni sampeyan nggih. Blok nyingkre, aduh, walah pemirsa, nggak nyokot, semut api, yes. Aduh, wes, duh, tak sini. Sapi ya, pemirsa, alhamdulillah. Semutnya ra kaprah. Niki lho apik iki ta. Garing jring. Sing niki paling kan enek sing ndelpes kandel tipis to. Mengkane enten sing garing-garing. Saniki sampun. Neng di, makanya lampu dewe deh. Enek tikus matine apa Dok? Tidak ada. Ambune wis ora bau pemirsa. Dek mau bauke piye? Wes saya pulang. Tak rosi iku no wis kabeh. Wes Ayo makasih. alhamdulillah. Alhamdulillah kumbane garing atine wis seneng. Iki padane sing kuwi Wes karek ngenteni yoyo mantuk kok. Terus kasihno ya kan bar mandi ya. Dimam kok ya bar mandi sik ya. Wis bar cah.
pakai Bu, bandung. paling ngenakanku herpes, Bu. Herpes. Kayak bunda dewi nih kene. Engko tak obati, Bu duwe ya. Wis nang dibagi. Kayak bunda. Ayo kita bagi nggih. Ayo juga kene juga. Aku wae. Iya, pada duduk. Ya, duduk. Engko nitip Mbak Repa ya, Mbak Repa lagi datang kok. Intan duduk kono jejer yo. Neng kene, Dek. Iki Yaya Yoyo. Iki Yaya Yoyo ya. Iki Yaya Yoyo. Wes bawa ke sana. Terus iki nitip Mbak Repa. Bukana nduk tan tulung, Nduk. Ya, wes bukana. Wes adzan. Itu Yaya Yoyo, iki Mbak Repa. Ini nitip Salwa. Lah Ibu, Iki Ibu dadi siji Mbak Intan ning kene, iki kan 20. Nah, totalnya 60. iya totalnya 60. Ngene ya? Ngene lho. Duh, Yaya Yoyo. Udah, salahnya satu aja. Oh gitu ya? Ya aku nitip leh, minta tolong Mbak Repa. Terus ini Dek Salwa. Ya sudah. Gak di sana saja, nanti kan Dek Salwa ke depan. Dek Salwa masih keluar sama temennya. Tolong ya. Oke. Wes ndang, Ibu karo internet ae. Saya Ibu tak melok jejer Intan sebelah kene gak apa-apa, Ibu tak cukup tripod ya. Golek tripodku sik pemirsa nang ndi tripod. Iya, nggo saos. Wis karek budal maghrib Bu pemirsa wis adzan. Setengah 6 nggih pemirsa. Andek rene lho, Bu nyuwun. Sausnya meh iki. Sak karep gak piro. Duduk kan ada duduk kursi intene. Intene duduk kursi kono lho. Bu sabar loh. Iya, Bu sabar kok, Duk. Maksudnya Intan situ lho, duduk situ lho. Lah, Bu duwe obat herpes, Bu. Kenanku herpes loro iki. Herpes. Herpes. Iya, duwe ora? Ana Duk duwe Bu. Enggak duduk loro rasanya awak. Sabar. Ini buat bunda saiki aku. Mbak Indah yo ki mang awake gatel-gatel dikai Kaladin cair. Kinara ya sithik mengglenik ning krondok ning gulu kan iki. Nek jenenge herpes pemirsa ya kuwi nang awak rasane adem panas. Selamat menunaikan ibadah salat maghrib ya pemirsa. Iki mah sausnya tak kabehno. Wis gak apa-apa. Tapi Bu, Dengarkan adzan dulu, karek wudu. Pak Warno. Setengah 6 gimana? udah itu coba. Udah. Loh, lah kok ilang? Ini gini loh. Iya, bismillah. Alhamdulillah ya Bu, ya aku balik ke ini.
Wes tak lu. Pelan-pelan. Jadi pas poso, pas krungu adzan Pak Warno, terus kebagianan nyiapno mangan, kegeno dibatalno puasane minum nyeruput sing manis magriban langsung kamu keramas lho, mboten kadek kuwebes lho. Mboten keramas tapi kuwebes pemirsa. Ambune gak enak pemirsa, kecut sesek dikeramasi Bu. Iya kecut tenanan soalnya mandi itu pasti gowebyuran gini padahal gak keramas. Aku bersabar ya Allah. Aku pas berazan yo. Aku berdoa memohon pada Allah, ya Allah berilah aku kesabaran. Paringan aku panjang umur ya Allah. Muga-muga iso membersamai Intan sampai Intan sampai piye ya nek njaluk ya doaku. Sampai aku tuwek lah. Pokoknya sampai lama lah pokoknya. Mbah pemirsa paringnya sabar soalnya Intan piye neh aku. Roy dekne ki yo pakane aku, mbokane aku, kancane musuhe ibaratnya dadi siji ning aku. Gandine aku tuh. Terus aku tak maghrib dulu ya. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga satu tanpa sembuh untuk perjuangan juga. Semoga diberikan hubungan yang soleh-solehan. Salam. Oke, Intan pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkat saking sinten, Mbak? Oh, nggih kedap. Konggone sapa Mas Bambang? Oh, Mas Bambang gak suamine lah. Oke. Nggih, suwun. Mas Bambang. Tirone Mas Bambang. Pecel paling Iki Bunda Dewi, iki Mama Susi, iki internet. Wow, lontong pecel pemirsa. Wow, senenganku iki ning jero ya enek. Wis dimakan nanti ikine dipisah pemirsa. Wow. apik kuwi. Masya Allah. Mas Bambang. Wes, pamit dulu. Cus. Ya terus Wes, gue tak magrib ya. Makna Wes,